Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun, kula nuwun. Sugeng dalu para sutresna budaya. Sugeng pinanggih malih kalian kula tetiga wonten ing giaran Arum Dalu. Setunggaling adicara ingkang nguri-uri budaya Jawi. Mliginipun tembang macapat kagiaraken saben-saben dinten Senin kawiwitan watawis tabuh 8 langkung 3 menit dumugi tabuh 10 dalu para kadang kagiaraken lumantar LPPL Radio Gemilang Jendela Musik dan Informasi ingkang mapan wonten ing Dalan Pemuda Barat nomor 1 Pucung Rejo Muntilan. Para pamirsa, bilih dalu menika ing samangke Arum Dalu badhe ngaturaken gayut kalian pengetan dinten Kartini ngaten nggih. Dene Sekar ingkang badhe pun aturaken mlebet wonten ing pupuh dandang gula, lajeng ugi wonten asmarandana lan pangkur. Nggih ing samangke namung sak dumuginipun kemawon karana kathah sanget menika cakepanipun. Ing monggo wekdalipun ugi namung sekedhik. Kanthi menika mangke mbok pilih saged telas nggih prayogi semantena kok lajeng namung pikantuk dandang gula nggih mboten menapa. Mora kadang pilih giaran Arum Dalu menika ugi kagiaraken lumantar streaming menawi panjenengan madosi wonten gemilangfm.id dene kanal YouTube-ipun menika Gemilang FM Official. Ugi panjenengan saged nyawiji kados padatan menawi badhe WA lumantar WA-nipun 081 578 968 968. Kados padatan kinarya murwakani kepareng kula aturaken rumiyin Sekar Mijil. Drenging nala nyuwun mring Yang Widi mugi karahayon amrih kasembetan ing setyane nguri-uri kabudayan Jawi maca patanenggih tuturipun luhur monggo samya agung ing pamuji kunjuk ing Yang Manon ten reksa king jim setan godane Allah zat kang maha welas asih maca pat puniki bisa
rahayu. Nggih ing pangajap ingkang gatra pungkasan menika maca pat bisa tansah rahayu. Mila lajeng Bapak Haji amin ngaten kersanipun menika donganipun ijabah. Ngaten nggih Pak Haji. Inggih. Para sutresna kados padatan kula tetiga wonten Bapak Sigit Sugeng Dalu, Pak Sigit Sugeng Dalu ugi Bapak Jumiran inggih ingkang tuhu wasis. gak terus Wasis sumuk apa wae. Wah, niki terutama nandur lombok. ugi Bapak Haji Sugiono. Assalamualaikum Pak Haji Sugeng Dalu. Inggih, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Dalu ki para sena budaya maca pat lumantar 96,8 Gemilang FM RBBL. Mugi karahayon kawidatan katentreman tansah angintil panjenengan sedaya sak keluarga temah wonten ing dalu menika saged nyawiji kalian kula lumantar radio Gemilang FM 96,8 ngaten. Mila kasinggihan sanget nggih. Mugi-mugi saestu kados ingkang dipun suwun dening Bapak Haji Sugiono. Kula tetiga ingkang ngayahi jejiban dalu menika saha para sutresna ingkang tansah setya tuhu nyawiji wonten ing giaran arum dalu menika tansah manggih kabagyan kabagaswarasan ngaten nggih. Inggih. Karena le bodho wis rampung. Ya dereng rampung nek wis Pilih anggenipun sawal nggih dereng telas nggih nembe tanggal 12 selikur nggih. Jumbo kalian ingkang kula aturaken kala wau pilih ingkang badhe katuraken menika Sekar Dandang Gula gayut kalian mengeti dinten Kartini. Kanthi menika kados padatan Ki Pusparaga menika Bapak Sigit. Monggo dipun awiti Sekar Dandang Gula. Nggih, Dandang Gula nggih. Nggih. Niki bukune pertel-pertel. Malah keca ngene. Nggih, kula jujuk niki. Bu Kartini pamikir nyolantep lan kagungan wawasan kang jembar yang inggil gegayuhane genyo angudi ilmu estining tiasundul wiyati kala samono lagya tuwuh kula bali yuswa makse timur sampun jajar lan rawangnya mitranira
landi nenggih antawis sira Nyonya RM kula singkat kemawon nggih. Nggih. Ora cukup. Abendanon mandri nona si handelar iko sartane nyonya Kol lan MC Oving Sor ugi Doktor N Andriani GK Anton lan garwa lan nir major iku nyoto angel yen ngudiya dosamana golek kenya kang mumpuni wis baut basa manca Menika klebet lek suling nggih, Bapak. nggih lek suling ning Larasipun? menika rada di Gregel-gregel. susah-susah kok susah-susah kayak iki apa Kasine mboten gedawat ngoten. Nggih. Bukartini Dipun inggilaken menika. nggih kalau wau lak nadane ngangge bass Nggih. saiki minggah dadi C C. kang masih taruni sampun kula bali Sampun wantun angudar gagasan tukar kawruh lan mitrane tan ngangge
basa ibu nanging kanthi basa Walandi genyo tukar gagasan srana serat iku sampun tan saged pinangga mitranipun wangsul negeri Walandi nagari asalira menika lajeng dipun gantos pangkur nggih. Oh, anjih monggo. Nggih. Prayogi. Gantya ingkang winursita analusur serate Bukartini nawalomring mitranipun aneng negeri Walanda kang nilake menggah gegayuanipun kang punggel tan kasembadan kadita ingkang tinulis salah satunggal seratnya kang kaimpun abendanon ing nguni sirnaning wengi satu prapta cahya pepadang
sirnanipun prahara ingkang tumiyup tumuli tumeka mendha sinerat basa Walandi gantosan iki Raka Mas nggih niki Mas Jumiran Nggih, kula terasaken padha 3. Larasipun sami kemawon. Sarirane bandha yuda nulya teka nenggih ungguling jurit ilanging sungkawanipun tumuli ana teka banjur teka suka parisuka iku punika karya tuladha reptane Ibu Kartini. Pranyata kehing nawala kang rinipta dening Ibu Kartini entuk kawigaten agung masyarakat Walanda serat-serat kaimpun pinabar buku habis gelap terbit terang samono tinumbas laris. Bile prayoginipun wekdalipun kagem menapa priwara menika dipun telasaken kemawon kagem nyekarumin nggih Pak Haji nggih. Monggo. Mangke kersanipun ingkang kantun anggenipun nganturaken menggah jlentrehipun. Habis gelap terbit terang satuhune rahiran puniki judul terjemahanipun dene kang aslinira nyumpang
pangapunten. Abendanon sun irah-irahaniku akan tiba sawalanda makaten ukara neki Nggih. sampun pinten-pinten padha menika Ki kersanipun Sekawan, nggih. dipun pucuki rumiyin menika kawiwitan dandang gula mbok bilih ora ketung sak padha dipun aturaken menggah kersanipun seratan menika mangke karana wekdal mbok bilih namung kirang langkung sedasa utawi gangsal menit mangke priwara ngaten. Oh inggih sugeng dalu para Sena Budaya. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula tiga wonten ing dalu menika. Menika wonten sekar kangge mengeti dinten Kartini wonten ing warsa menika. Kleres estu wonten ing serat Ibu Gaeta Kartini menika dipun cariyosaken mbok pilih Kartini menika saestunipun sampun napa nggih menawi tiyang wasis tiyang pinter mastani menika wis ketok cahayane. Nggih, bocah ki nek arep Wiwit saking lare. inggih. Oh. Bocah ki nek arep dadi cah pinunjul wis ketok apa ya? Cahayane ngoten nggih, cahayane iki manter napa Tumrap ingkang saged maos mestinipun nggih. Iki wonten tandha-tandha Pamore ketok. pamor sampun ketok. Ning ya ayu ta niku. Nggih ayu, nggih. Wong wedok. Nggih. Lajeng wonten ing mriki menika kasunyatan nembe yuswa 13 taun kemawon sampun mumpuni nguwasi basa manca pinten-pinten basa. langkung-langkung basa Walandi menika nggih. Basa Walandi nggih. Langkung wasis menika. Nggih. Niku tumrape piyambake sampun nedahaken nek bocah ki cah sing cerdas, cara cah ki cah cerdas wasis. Gitu. Nggih, nggih. Mumpuni. Karena wonten ing mriki kecerdasanipun Kartini niku mboten namung ing babagan ilmu umum kemawon. Nggih, wonten ingkang ngendikaken Kartini menika ugi wasis ing babagan agami. Ngaos ngaten nggih. Ngaos nggih menika Al-Qur'an. Al-Qur'an. Ini basa Arab ya Basa Arab nggih menika nggih piyambakipun Wasis. saged nguasai wasis kepara ingkang dados gurunipun niku saantawis ragi napa nggih. Nek cara saiki kuwalan apa dadi nggih. Karena saking wasisipun Kartini menika aing-aing kemawon ingkang dipun tangkletaken menika. Dados dene nek saged Quran niku ya dijawabake nganggo basa Jawa. Pramila wonten ing wekdal semanten menika wonten telah seratan Arab menika mananipun wonten ngandhape dipun serat ngangge Arab Jawa. Kok Arab Jawa pripun ngarani niki? Kasuwan tulisane Arab ning tembunge Jawa ngoten lho. Lho ngaten nggih. Jawa Arab. Jawa Arab nggih. Lah wonten ing mriki menika sampun nedahaken menawi Kartini menika ya ora mung wasis ing babagan ilmu umum nanging ing babagan agama ya ora ketinggalan. Tegesipun jumbuh kalian ingkang pun ngendikaken sepisanan kala wau bilih nembe mijil saking guwa garbanipun ingkang ibu kemawon sampun ketingal bilih tiyang menika ing tembe badhe dados tiyang ingkang linangkung ngaten. Lah pramila wonten ing unen-unen menika Kartini nika ya sok doge apa ya disebutan wah anake Kartini ning grebeg kae cewek putrane apa waya Pak Jumiran kae sok iso dadi Kartini grebeg. Ingkang pun kersakaken kados pundi menika? Nggih, Tegesipun pintere kaya pintere ya meh imbang lajaramati ya ana irip-iripe saka kecerdasane, saka kekendelane dalam arti kekendelan ora kendel sing mospro mboten ning kekendal nggon bebener lan ngoten lah.
Lah menika wonten ingkang mastani Kartini iki ya Sri Kandining Guwa Jawa. Wah, yen ngaten dumugi mriku menika kok ketingalipun lajeng badhe kathah sanget ingkang pun dipun rembang nggih Bapak Sigit. Nggih, mbok pilih mawon. Priwara rumiyin menika Inggih, monggo-monggo. badhe langkung cetha. Para pamirsa, sawetawis arum dalu kasigek rumiyin nggih karana priwara ingkang badhe katur, mangke sasampunipun priwara badhe kalajengaken kayut kalian pengetan dinten Kartini menika. Sumangga. Gemilang
Ada informasi terbaru nih. Pemerintah Kabupaten Magelang menerbitkan Peraturan Pemerintah Kabupaten Magelang Nomor 12 Tahun 2023 tentang pajak daerah dan retribusi daerah yang telah ditetapkan pada tanggal 29 Desember 2023. Peraturan daerah mengenai pajak daerah dan retribusi daerah tersebut mengatur 1. Jenis pajak daerah yang semula 11 jenis menjadi 8 jenis yang meliputi PBBP 2, pajak barang dan jasa tertentu, BPHTB, pajak MBLB, pajak reklame, pajak air tanah, pajak sarang burung walet, dan 1 absen PKB dan BPNKB. Yang kedua, jenis retribusi yang dari semula 32 jenis menjadi 18 jenis, meliputi retribusi jasa usaha dari semula 11 jenis layanan menjadi 10 jenis layanan, retribusi perizinan tertentu dari semula 5 jenis menjadi 3 jenis layanan. Muatan peraturan daerah itu meliputi jenis, subjek, wajib, objek dasar pengenaan, saat terutang, wilayah pemungutan, dan tarif pajak daerah. Peraturan daerah Kabupaten Magelang Nomor 12 Tahun 2023 dapat diunduh melalui jdih.magelangkap.go.id. Iklan layanan masyarakat ini dipersembahkan oleh Badan Pendapatan Pengelolaan Keuangan dan Aset Daerah Kabupaten Magelang serta didukung oleh Dinas Komunikasi dan Informatika Kabupaten Magelang dan LPPL Radio Gemilang FM. Kasus penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba semakin meningkat setiap hari. Keinginan untuk mencoba, ingin tampil beda karena kurangnya rasa percaya diri hingga akhirnya menjadi ketergantungan. Cegah bahaya narkoba dengan CARE. C. Ceritakan masalahmu pada tempat ternyamanmu. A. Ayo, lakukan hal-hal positif dan produktif. R. Rajinlah beribadah. E. Enyahkan pikiran untuk mencoba narkoba. Karena narkoba, sekarang hari-hariku terasa berat dan gak berguna. Kamu gak mau kan masa depanmu hancur karena narkoba? Kamu harus bangkit. Dan aku yakin kamu pasti bisa. Mari ajak penyalahguna narkoba untuk direhabilitasi dari ketergantungan narkoba. Bagi Anda yang mempunyai keluarga atau teman yang terindikasi narkoba, silakan datang ke Klinik Pratama Bina Sehat BNN Kabupaten Magelang gratis. Laporkan segala bentuk indikasi penyalahgunaan dan peredaran gelap narkoba kepada si bandar onar atau siap lapor bandar dan overdosis narkoba di 0821 3869 6844 atau kunjungi kantor BNN Kabupaten Magelang, Jalan Letnan Tukiat, nomor 36A, Deangan, Mertoyudan, Kabupaten Magelang. Informasi ini disampaikan oleh BNN Kabupaten Magelang dan didukung oleh Dinas Kominfo Kabupaten Magelang. Gemilang FM. Para pamirsa, mekaten sawetawis pariwara sampun purna kanthi menika tumuli kalajengaken malih babagan menapa ingkang
kaemot wonten ing Sekar Dandang Kula lan Pangkur kala wau. Namung saderengipun kalajengaken kepareng kintun-kintun rumiyin nggih Bapak Sigit Prayogi. sugeng dalu Raka Mas Warodin wonten ing sedayu. Mugi-mugi dalu menika nyawiji wonten ing Giaran Arum Dalu. Ugi Bapak Suparis Ibu Sunarpia wonten ing Sela Benda, Pak Bu sugeng dalu nggih. Mugi-mugi tansah winantu ing kabagyan, tansah manggih kabagas warasan ngaten saged nyawiji midhangetaken Giaran Arum Dalu. Ugi Bapak Triyono wonten ing Sewukan sugeng dalu, Pak. Bapak Maryono nggih wonten ing Karanganyar Argomulya menika. Ingkang mbok bilih wekdal sak menika nembe sami mresani nganu menika pentas ketoprak wonten ing Karanganyar. Dasar Argomulya ya seniman ini kok. Nggih, mugi-mugi dalu menika sami nyawiji midhangetaken Giaran Arum Dalu. Bapak Sigit ingkang badhe pun kintun-kintun monggo. Bapak Antonius Budiharjo. Oh iya. Bapak Antonius Budiharjo wonten ing Sambe Rembe Pakem. Oh, tatah seman menika. Inggih Sleman menika anu menika pemerhati setia. Oh, Nggih, Arum Dalu ngaturaken sugeng midhangetaken saha sugeng Paskah. Ya, Oh, iya. berkah dalem Pak Antonius Budiharjo. Pak Budi sekalian menika. Pak sinten? Pak Budi ingkang padatan nderek maca Oh, patan. Pak Budi Yono. Budi Yuwono wonten Ah. ing Ngendi ayo. Keji Sora genen. Sorogenen. Nah, Kalian Mbah Tik menika. batik menika kekalipun ngaturaken sugeng Paskah berkah dalem. Nah, Inji Lajengipun ngaler Pak Haji Subianto wonten ing Made Candra saha Bapak Sarijan depan Terminal Secang. Sugeng midhangetaken Bapak Yami wonten ing Telumprit, Bapak Wahyu Ujianto wonten ing Sarayudan, Bapak Kiai Suparno wonten ing Klentrengan saha Bapak Darsum supire Andong wonten Mbonjitan. Aturaken sugeng dalu sugeng midhangetaken Mas Triyono saking Bulu. bulu nggih. Sisan gawe Mas Sugianto Prapatan Bulu. Salajengipun iki nganu Pak Ramejo iki. Nah, para mejo mangke lajeng kanca-kanca pengrawit. Nggih, pakare gerong saking lerep. Bapak Kasjo wonten ing Duka dene mrembet wonten Klodran kathah sanget Pak Lasio, Pak Bambang, Pak Mantep, Pak Sugeng, Pak Mujiarto, Pak Jumino wonten malih menika Oh nggih. sepuh ning Tekole isih rasa. Mbah Kasbi tukange mancing. Mancing nang Praga. Lajeng Bapak Ranto wonten ing Gosara Borobudur. Lajeng Mas No Gareng wonten ing Tinggal Kulon. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng midhangetaken. Nggih, sak menika Bapak Haji Sugiono. Oh, mbok bilih ingkang dereng menika ingkang gading menika Oh, dereng pun gading. singgol Ibu Eni Mbak Yu Jatmiko. Eni Jatmiko wonten gading sawangan saha mboten kantun kanca-kanca pengrawit Cakra Laras Pandhean. Pandhean ingkang dipun suwi dening Bapak Sumardi saha Pak Mas Aji. Oh, Mas Juragane kopi Pawon Borobudur. Inji. Telesih tenan iki. Sekarang yo nek biasane disebut ora disebut iki sesuk njuk WA. Mila lajeng prayogi Bapak Haji Sugiono menika dipun Kula sebat-sebat namung monggo. badhe ngaturaken sugeng dalu kagem pepundhen kula wonten ing Kauman Londo
Bapak Sudaryono, Mas Wawan, ugi Kadang Kinasih, Mas Arman nggih. Sugeng dalu. Blundo nggih Mas Arman. Nggih kauman Blundo nggih. Dan ugi wonten ing Condong Raos. Pundi Condong Raos niku? Dhuwur kae. Nggih. Bareng menoreh. Purno. Kan Giri Purno menika Pak Basori lan sak bala kuswanipun sugeng dalu sugeng midhangetaken Mriko nggih wonten paguyuban Macapat nggih. Paguyuban Macapat kalian paguyuban Ningu Tawon. Minggu tawon. Ini kuwi Condong Raos niku rumiyin pimpinanipun almarhum Mbah Rubingan. Nggih. Lajeng mangetan ngidul menika wonten ing Sambeng wonten Pak Rawiyanto, lajeng wonten Pak Supari, pepunden kula sepuh Simbah Yoga Atmaja lan sedaya grup karawitan ing Sambeng sugeng midhangaken Macapat lumantar 96,8 Gemilang FM. Pak Sarono, Pak Haji Prayitno lan Mas sinten nih? Mas Nur Syahid. Borobudur kirang setunggal lho. Sinten? Bapak Sarmin wonten ing Klabon. Oh, Pak Sarmen wonten Bapakne Bagus. Kaliyapun nggih. Sugeng midhangetaken mugi-mugi laris blangkone Indra Kresik niku laris. Pak MC. Wah, nggih. MC kondang. Apa-apa iso ini kok. Nggih. Nggih. Lajeng sinten nggih? Mbah Resmi. Mbah Rismi. Pepunden kula ingkang kula wingi kintun napa nggih kalian kula Mbah Tik sekalian sak keluarga matur nuwun kintunanipun napa nggih lawuh. Kami mesti gemati ya. Grameh saja nggih. Kendurinan Paskah. Ngaten nggih. Nggih, matur nuwun sanget mugi-mugi Mbah Tik dipun tambahi kesehatanipun nggih tetep rusa nggih. Lajeng umpama putra wayah kanthi wana nggih. Sugeng dalu Mbah Tik sugeng midhangetaken sinambi napa Mbah Putri biasane ngadepi TV Mbah Tik rada sok ning keasikanipun menika pantes dipun tulat. Karena ya niku wae mimilan mintun. Nggih. Mekaten nggih para sutresna, salajengipun jumbuh kalian ingkang sampun kula aturaken bilih Sekar Dandang Kula menika kata sanget werdinipun. Kula suwun nggih Bapak Sigit menika kersa nganu menika urun-urun rebak. Monggo. Nggih kepareng tak imbuh-imbuh kemawon. Terus mengeti dinten hari Kartini. Nyun sewu saderengipun pun terasaken. Janipun pengetan Kartini tanggal 21 menika menapa wiyosipun menapa sedanipun to menika. Terus wonten pitakenan lho napa kok ditetepke tanggal 21 Nggih. April. Ngaten. Nggih. Menika wonten gayutipun saking labuh labetipun Raden Ajeng Kartini kala wau ingkang nalika semanten lairipun. Oh, miyosipun nggih. Nggih, wonten ing pundi nika? Jepara kae ngendi kae. Maos napa pundi nika? Jepara pokoke. Menika nalika tanggal 21 April 1879. Lumantar ngasepuhipun satunggiling Bupati Jepara. Nggih, terus Raden Ajeng Kartini menika kala wau Mas Kaji ngaturaken bilih wis cemorong pinter duwe keluyan karana menika pancen traing kusuma. Nah, Nggih menawi Putra Bupati tur menawi dipun urut-urutaken menika keturunan saking Prabu Brawijaya saking Praja Majapahit. Majapahit. Lumantar putranipun ingkang silih Lembu Nirsraya. Wah, kuwi Nika. mila nggih Nek lajeng wong pinter turun-turune ya. mila nggih lajeng boten nggih. mokal nggih menawi dados Nggih. tunggaling wanodya ingkang linangkung menika. nggih. Ngaten. Mila dipun tetepaken prengetan Hari Kartini menika dumawah pendak tanggal 21 April tahun Masehi. Menawi nyun sewu mbok bilih ugi sinerat menika menawi sedanipun
Sedanipun nek mboten klentu tanggal 17 September 1951. Nah, menika. Nah, Saderengipun saderengipun ya Pak Guru kok ya jebone ya apal lho. inggih. Dene wonten mriku dipun sebutaken bilih Raden Ajeng Kartini ingkang kathah labet labuhipun tumrap bangsa lan negari wonten perangan menapa kesamaan hak ing antawisipun priya kalian wanita Ya, persamaan gender Nggih. lumantar karya-karyanipun mila nalika semanten dipun tetepaken minangka jejering pahlawan nasional. Inggih. Menika nalika sesarengan kalian peringatan Hari Pendidikan Nasional tanggal 2 Mei 1964 lumantar keputusan Presiden nomor 108. Ingkang pun sebat Hardiknas menika. Mboten. Oh, ha? Inggih wonten Hardiknas ngiras pantes lah ngaten. Oh, nggih. Peringatan Hardiknas ngiras pantes netepaken bilih Raden Ajeng Kartini dipun Wisuda minangka jejering pahlawan nasional lumantar keputusan Presiden nomor 108 tahun 1964 nalika semanten almarhum Presiden Soekarno. karena lelabuhanipun tumrap bangsa lan negari. Inggih senajan ngaten Raka Mas Sigit Nur Sewu menika R.A. Kartini nggadahi gegayuhan karo isih padha karo priya ana istilah menika duduk sama rendah berdiri sama tinggi. Mekaten. Ananging menawi dipun tingali saking kapribaden Ibu Kartini menika mboten purun nilar ageman Jawi. Menika sampun nedahaken mbok pinter kaya ngapa wanita kuwi tetep sak di bawah pimpinan priya nggih. Terus setunggaling busana niku sampun mujudaken nek wong wedok ki keribetan nyamping nggih kepanjangan rikma. Tegesipun menapa menika? Kodratipun menapa fitrahipun ngaten? Nggih istilahipun kodratipun lan fitrahipun ora iso nek arep madani 100% karo priya niku. Ora gelem kathokan apa Mboten purun kados kanca-kanca walani tetep piyambakipun mempertahankan busana asli Jawa. Nggih, tetep ngagem nyamping, ngagem kebaya, ngagem konde nggih. Kepara kalian rencang-rencangipun Walandi menika saking kayunipun kepinteraning Kartini ngantos dipun bujuki kowe melu aku wae. Ning Kartini tetep keyakin aku iki ya iki aku arep mulih malih ta. Ngaten nggih. Terus watak ing Kartini menika saged dipun tulodo karena apa? Tetap menjunjung tinggi derajat ing wanita. Senajan kaya ngapa awake dhewe iki Jejering wanita. Dados wonten norma-norma ingkang kedah dipun watesi ngaten ta? Nggih. Menika kasunyatan sakmenika wonten ing negari Nuswantara menika ya wis keturutan R.A. Kartini duwe cita-cita wanita kuwi sederajat dengan priya niku sakmenika sampun kabukten. Kasunyatan wonten ing negeri Nuswantara menika kathah setunggaling dokter wanita. Nggih. Kathah para dwija wanita. Mbok bilih kala wau ingkang asma singkatan-singkatan menika Bobo Sigit saged sawetawis atur katerangan. Kula sambung malih nggih. Dados gayutipun kalian labuh labet saha ewah-ewahanipun kedudukan wanita kalian priya wonten ing Hindia Belanda wekdal menika. Jaman semanten mriki menika pun wastani Hindia Belanda. Dereng wonten republik no dereng wonten. Wonten republik sak sampunipun wonten pergerakan. Terus nalika semanten karana Ibu Kartini menika satunggaling trah kusuma. Mila lajeng kagungan hak utawi kesempatan
saged sekolah dados setunggal kalian warga Eropa. Oh. Ingkang dipun wastani sekolah ELS. Eropa Lager School. Oh. Menawi siswanipun mbok bilih lajeng saperangan kathah ingkang saking putra-putra bangsa Walandi menika. Leres. Putra Walandi, putra Portugis, putra Jerman, putra Inggris, Menawi wonten putra ing Indonesia mliginipun tanah Jawi nggih nembe Kartini menika. Tataranipun menika nek sakniki SD. Oh. Ning SD-ne wong Eropa. Wong biyen. Jaman Mila- rumiyin menapa? Nggih menika nami. ELS. ELS nggih. Europe Lager School. Oh, 10 menika. Nah, kanca-kancanipun nggih kala wau ingkang dipun sekaraken menika. Abendanon menika. Lah, nggih. Menapanipun menika? Abendanon wonten Nona sinten kala wau. Nona Eha. Yehandilar. Nah, ngaten. Nanging emanipun Raden Ajeng menika mboten ngantos putus. Rampung ngaten Mboten ngantos rampung. Kudu leren. Karana menapa? Karana Raden Ajeng ugi tuhu tumrap tiyang sepuh saha tiyang tuhu sepuh. tumrap tata tradisining Jawi. Bilih nek wanudya sak sampunipun umur 12 taun, 13 taun menika kedah bali teng griyanipun dados istilahé dipingit. Oh. Senadyan kanthi awrat jroning manah Raden Ajeng Kartini menika kepeksa mandheg anggenipun sekolah nanging jiwa labuh labet wonten negari menika tetep tesih berkorban wonten sak lebeting manah. nggih. Lajeng kanthi menapa gerakanipun menika kanthi nyerat. Nyerat lajeng dipun lebokke amplop dipun kirimaken dumateng kanca-kanca sekolahipun ingkang nerasaken wonten ing Walandi saha menika. Eropa. Nggih. Nah, terus mawon dipun posaken. Nah, dangu-dangu dening kanca-kancanipun ingkang wonten ing Eropa Ingkang dipun menika- kintuni serat menika. Nggih, dipun klempakaken. Dipun klempakaken, lajeng dipun musawarahaken, lajeng dipun dipun susun dadi buku. Dados ingkang dipun kersakaken serat menika menawi jaman rumiyin le kirim layang ngaten to menika. Kirim Nah. layang. Nggih ta Nggih, menika. dados buku, lajeng kasunyatan buku menika wonten mriku laris sanget. Nanging menika basa Walandi. Nggih. Terus anggenipun kirim serat mboten basa Jawa ning Basa bangsa Walandi. Walandi. Basanipun Kejawi basa basa Walandi. Jawa ingkang asipat sesanti. Nah, tetep Jawi. Nggih. Nah, nalika semanten dening satunggaling pawongan sastrawan Londo. nggih Jawi. Oh, malah Jawi. Amran Pane napa sinten. Nah, menika dipun sadur didadekke basa Indonesia. Judulipun nggih pun dipun ganti dadi terbitlah menapa? Habis gelap. Habislah gelap, Habis gelap ora habis Habis gelap terbitlah habis terang. gelap terbitlah terang. terang. Wonten mriki dipun sebataken judul aslinipun menika Der Duister Nestot Light. Basa Londo. Basa Londo iki. Nah, lajeng dipun siaraken lumantar kalawarti. Nah, kejawi menika saderengipun Raden Ajeng Kartini dipun pundhut dening Gusti Allah, menika lajeng dipun pundhut garwa panjenenganipun Bupati Arya Jaya Diningrat, Bupati Rembang. Ngaten. Nggih. Senajan menika dadi bojo sing wis nomor 3. Oh. Nah, wonten mrika dening garwanipun, dening sang bupati menika dipun paringi kamardikan, paringi kebebasan anggenipun bergerak berkarya. Lajeng ndamel sekolahan cilik-cilikan kangge para wanudya. Milai saking menika lajeng tuwuh krentek
saha menapa pergerakan wanita wonten Indonesia ingkang dipun terasaken dening adikipun ingkang asma Raden Ajeng Kardinah saha Raden Ajeng Rukmini. Yen ngaten lajeng tuwuh pasinaon-pasinaon ingkang ing mriku menika klebet para siswanipun putri ngaten Mekaten. dipun keparengaken kawiwitan jaman semanten menika. Inggih satemah ngantos dumugi sakmenika hak asasi persamaan gender wonten ing Indonesia menika tesih dipun urupaken dening para pangarsa. Tegesipun gender ora kudu njuk nek lanang kuwi arep madani wedok kuwi arep madani lanang mboten. Nggih. Naming wonten batesanipun. Nggih, leres menika. Kados dene umpamanipun nek sing cilik dhewe keluarga. Keluarga kuwi nek tani arep nandur apa ya dimusyawarahke karo sing putri. Nah, nggih. Sing putri ya kagungan hak usul. Sesuk tanduri kacang tolo wae, Kang. Wong iki sesuk calone kakang Senajan cacahanipun menika mangke ingkang kakung ingkang macul, ingkang putri ingkang masak rak ngaten. Tegesipun juntuh kalian kodratipun tegese piyambak. keputusanipun ingkang dipun sebat gender menika keluarga menika badhe nanem menapa dipun rembak. Rembak keputusanipun menika mboten dipun dominasi kalian suami ning ya rembugan karo istri ngaten menika. Dados kanthi kasil Menika mufakat contonipun rembagan. satunggaling persamaan gender. Ora kok njuk sing wedok njuk aku sing ngluku wae, Pak. Ya ora kuat wonten. Nggih, menika manut kodratipun nggih. Ananging wonten ing mriki menika kasunyatan Indonesia menika sameika sampun waratin ing babagan pendidikan lan pagaryan. Ning niku wau imut-imut eling-dieling aja ngowahi kodrating manungsa. Ngaten Nggih. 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 Karena menapa nggih sakniki kula aturaken mau Indonesia iki saiki sing dadi dokter putri ya akeh, sing dadi dosen, dadi guru ya akeh. Dadi pilot ya akeh. Dadi pilot ya akeh, dadi tentara, polisi nggih akeh. Pramila ananging kata-kata Presiden kemawon putri putri nate menika sedaya mbok pilih tetep ngagem ngugemi kodrating wanita. Yen kula bulurah putri. Kula ya putri nggih. Bupati Gunung Kidul putri. Bu Badingah rumiyin nggih. Ning ora njuk bupati ya njuk arep kaya Cara gampane nek wong desa arep muncak-muncak. Menika sampun ngantos nggih karena kodratipun wanita nggih menika nek cara wong Jawa wanita ki wani ditata. terus kados ingkang Bapak Haji ngendikaaken bilih Raden Ajeng Kartini menika tetep kukuh anggenipun netepi agaminipun Islam. Nggih. Karena menika putu kiai lho. Anjir wonten ing mriki menika dados putunipun Kiai sinten menika tak catet kok. Nggih. Modirana. Kiai Modirana. Madirana nggih. Kalian Mas Ayu Aminah. Mas Ayu ya bojone Bu Nyai kuwi. Aminah menika lajeng kagungan putra antarsipun wonten Kartini lan sanesipun. Nggih, wonten 7. Nggih, lajeng anggenipun napa? Menika Pak Kiai nggih dados lajeng anggenipun ngaji kalian Pak Kiai Menika Soleh. Bu Nyai Ngasirah. Ngasirah. Kelingan Nyuwun aku. sewu Bapak Nggih. Sigit kok ketingalipun wekdalipun Ngeten, disampun nggih. meh telas. Mbok kula nyuwun dipun paringi setunggaling ketingkasan gayut kalian pengetan lajeng ingkang dipun rembak menika ajak-ajakanipun utawi dudutanipun dhateng bebrayan menika kados pundi? Dados pengetan Hari Kartini menika dipun tandani. Ning ora njuk ming kuwi. Kabeh do nganggo busana Jawi sing putri-putri. Ana lomba, ana gerak jalan. Anggenipun memaknai ngaten. Nggih, nanging menika satunggaling srana kemawon. Supados kejawi masyarakat wanodya ing Nusantara menika emut yen sing ngrintis menika Raden Ajeng Kartini ning ya ayo do berusaha supados saged memanfaatkan ginakaken kesempatan hak-hak gender ingkang dipun kepingini dening Ibu
dados Kartini. nerasaken cita-citanipun, Ngaten perjuanganipun. Nah, Ngaten menika. nek jaman rumiyin ora maju-maju mergo sing maju sing lanang tok, saiki kudune luwih maju karena sing maju ya kagunge ya putrine. Ning Bapak, menika gender wonten batesan-batesan tertentu ingkang dipun wengku dening kodrating manungsa. Lah ngaten nggih Mas. Injil. Cekap ngoten nggih Bapak Haji. Injil. Nggih para kadang mbok bilih sawetawis mekaten nggih Kiaran Arum dalu ing wekdal menika saestu ing pangajap mugi-mugi kanthi nderek mengeti dinten Kartini Arum dalu menika kinarya urun-urun nggih senajan nggih namung sak gaduk-gaduk menika nderek urun tumrap pengetan menika. Semantena mbok bilih kapenggalih sawetawis wonten ingkang sisip menika nggih awit kekiranganipun kula tetiga. Salajengipun nggih namung tansah nyuwun utawi cumadung paringing aksama. Mekaten. Lan ingkang bagan mugi-mugi saestu para warganing bebrayan ing tanah Jawi mliginipun lajeng wonten ing tatah Indonesia pada umumnya ngaten nggih monggo pengetan Kartini menika saestu dipun maknani kados dene ingkang pun ngendikaaken Bapak Sigit kala wau nerasaken cita-cita lan perjuanganipun Kartini manut kalian pakaryan utawi kesagedanipun piyambak-piyambak. Ngaten nggih Bapak Sigit. Arum dalu tumuli kapungkasan kula tetiga nyuwun pamit ing pangajap mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan saged pinanggih malih wonten ing giaran candhaipun kados padatan menika ingkang badhe katur sekar pangkur prakadang lan prasutresna winatesing wekdal maca pat nenggih pinupus kya nyuwun mungkur nglanggana gunging lepat wicara sastra basa lan unggah-ungguh nyuwun kunging pangaksama antuk wilasaning Gusti. Cekap semanten para sutresna budaya giaran arum dalu ing wekdal menika kula tetiga ingkang ngayahi karya minta pamit andum basuki mugi rahayu ingkang sami pinanggi widodon nir ing sampikala ing pangajap budaya Jawa muga-muga bisa tetep lono kepara bisa saya ngrembaka macapat bisa tansah ngawiyat nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Gemilang FM.